satu tembang permintaan dari mempelainya. Dikasih Dumes. Setinero aku seneng karo liane, arep cemburu kok tutu sopo sopo nih. Sing awale perhatian ning akhire sliramu sing malah ngilang. Malah ngilang. Yuk, ayo ready. Rapi liane pengen ku siji mung kowe, kenyataan tutu aku ning jero atimu. Asik tarik yuk isih sokelingan kabeh kenangan sing tau dilakoni. Sini dong Gabi. Kebayang-bayang nanti ke kau mimpi, isom gawe nyaman raja minan duwe ni hatimu. Nyongko kowe sing paling larani. Mungkin buat gak Mbak Gaby juga sini Mbak. Bos pentol monggo. Bos pentol los. Oksin. Yes, one yo, kebayang-bayangan di kekowo mimpi, iso gawe nyaman raja minan duwe ni hatimu. Tarik yo yo lagi wi awak dewe iso ngobrol tekan wengi. Matur nuwun bapak. Kroso sliramu wong sing paling kemati, ora nyongko kowe sing paling larani. Sekali lagi yuk. Yo. Isih sokelingan kabeh kenangan sing tau dilakoni, kebayang-bayang lah ya.
Yo. Dumesnya sudah. Yuswanda, tambah satu lagi mungkin bisa ditawarin lagi untuk keluarga.